Bedayan. So. Wah, seragamnya tanda erek luar biasa. Sik di video sik. Tak tong talena kabek monta ontong palang abe. Milang-milang Pancasila arak tanpa tanding. Sugeng rawuh dumateng para tamu sedaya kula aturi pinarah ingkang kalian meresani pasukatan kula sanitayop lodrok sari budaya ora ingkang ana kesenian tayop kegemaran kita sampun sumebyar kutha nganti anjen so meana tulodo dumateng sedaya mitra sampun tumindak kirang param ayo Nuwun sewu dumateng Bapak saha Ibu saha undangan ingkang kawula hormati. Ing wekdal menika ingkang ngayahi pramugari kula Cak Sopyan saking Kitha Lumajang. Ugi dipun sarengi kadang kula saking Pakis Saji Cak Yono pribadi. Ing wekdal menika sekaligus kula minangka sesulihipun ingkang mengkuwi gati panjenenganipun Bapak Rahayu ngaturaken
matur sembah nuwun dumateng sedaya para undangan ingkang wonten ngandhapipun tratap agung kanthi rahayu wilujeng ingkang dipun suwun doa lan restunipun. Pramila pagelaran tayub ing wekdal menika badhe dipun milai ibu-ibu waranggana sampun wonten panggung pagelaran dipun iringi gending gedhok wetan lambang Surabaya ingkang ngaturaken Cak Yono Pahenol. Sumangga Cak Yono. Lambang Lambang Surabaya, lambang Sakete prasaja saya dino jomono luhuring budaya wajib ditarupoto Srepek Surabaya kumandang dan sang rapopo Janara gunung Yoman Janara gunung ukuran apa saja saya dino jomono luhuring budaya wajib ditarupoto Surabaya kumandang dan sang rapopo Dewa Teratak Bapak Netoleh Dewa Teratak Ilmu Indra Eling-eling nak kula bali. Ame wete sinder sandone ngapra tangga kunis carawa borawa lela lela nang bisa neng paskara Satria agung kang ana dangulemon Jatarutane Driya Dewa Misa Kelawan Jarwa Hanyes Kekes Dahatitis Sarama Matra Belo Nerat Satria Yogja
Satriya kaangan dan mulamun joge griya dawa bisa lawan garwa angles kekes daas dides sang rama Badra kalanengan satriya ayodya mahaning ciptaku marangka maha wego paringana ayo moga bajan keluarga kaya rukun bergeser rasiris dah Gusti Ang Maha Mugi karsa angapana mahaning ciptaku marangkan maha wego paringana wahyu moga bajan keluarga kaya rukun bergeseras iris Gusti Ang Maha Mugi karsa angapana Sambure Pak Yono. Matur sembadhun dhumateng ingkang mugi gati ingkang sampun ngaturaken jogetan wonten panggung pagelaran. Sampur saklajengipun kula aturaken derek-derek kula saking Tengger, bala saking Tengger grup sumangga kula aturi minggah wonten panggung pagelaran. Nah, kangge menghormati ingkang mengkuigati panjenenganipun Bapak Ari. Ya. Nggih, untuk keluarga saking Tengger sedaya kula aturi minggah dhateng sasana pagelaran. Sekali lagi untuk undangan dari Tengger. Nggih, monggo. Ya Mas Tengger. Monggo mriki jejogetan sesarengan campur sari tresno budaya tayo pipun Kasih jalan. Kasih jalan bola Tengger monggo. Kasih jalan Sayono, Nggih. iki bola Tengger wis karep kate munggah. Kasih jalan sik, kasih Iki jalan. dulurku sing Monggo sedaya kemawon tanpa tukang kebutuhan. adang iki biasa nggih. Ya. Monggo, sip. Saking Monggo Tengger. semua untuk warga Tengger nggih Cak Sofyan. Ngono ya. Nggih, monggo. Bola-bola teko Tengger. Wah, luar biasa. Paring penghormatan. Monggo Pak, semuanya Pak. Lah, iki tamu sapa? Tol jae tak jae catol jae kontol jare banyak doke bajul kari siti. Tol jae tak jae catol jae kontol anak-anak doke bajul kari siti. Ketemu lagi bola Tengger. Alhamdulillah diparingi sehat bola Tengger ya. Bisa bedhok meneh. Kendinge sakarepe kendange. Tandake 6 panjak kendange situk. Gendinge napa ingkang dipun kersakaken ditum oke panjak 50. Wis plek wis engko apa sing ngatur kene. Nah, oke. Monggo. Kasih sampur Pak Yono. Ayo, monggo munggah wis gak perlu isin-isin. Ayo tah. Wah iki. Ayo monggo. Nah, apaan sih? Kasih sampur Pak Yono. Kasih sampur.
Ya Pak Ari. Oh, Pak Ari ingkang kagungan damel menika monggo. Kanggo hormati dulur saking Tengger. Monggo Pak Ari. Ayo monggo kula trimingga. Saiki Pak Ari monggo. Tamune ditinggal sejenak. Nggih, monggo Pak Ari. Iki atas permintaan saking bolo kula saking Tengger iki. Monggo Pak Ari. Pak Ari ono ta? Perwakilan saking Bapak Ari. Oh, diwakili. Diwakili. Oh, diwakili karena banyak tamu. Giliran niki. Oh, bareng sekalian. Nggih, monggo. Niki makili ingkang mengkuhi hati Pak Ari. Ya, iki perwakilan. Seragam Cak, seragame padha ya. Ya. Monggo gendinge napa ingkang dipun kersakaken gendinge? Nah, monggo. Gendinge napa? Nggih. Kula saking Teger. Gendinge napa? Ayo. Napa? Gerajakan. Versi campur sari apa versi besan? Ayo. Oh, campur sari gak apa-apa. Oh, besan ae, besan ya. Apa? Gerajakan. Yuk. Ayo ditoto. Pak Yono, ditoto. Ayo ditoto. Ditoto sik.
selodoran lanang wadon uberan gandeng tangan ren pinggiran pinggir pesisir kerajakan besek-besek semayana matri janji sir-siran nabi kiandiangan gandeng asli Banyuwangian sir-siran nabi kiandiangan gandeng asli Banyuwangian Mas mbok jadi sesek po Mas, cek sambean tandai. Motor Sepadun. Nggih. Bapak Ibu undangan di Kota Saking hormatan ya. Dari Mangayu Bagio. Otomatis niki matur sembah nuwun dumateng para kadang mijil saking lelatan Tengger adoh-adoh sampai teko kene putune Mahargya nderek Mangayu Bagio hajatipun Bapak Ari sekeluarga. Nggih niki tasih bola saking Tengger nggih. Niki Mas Dia. Dumateng Mas Dia tasih enten Pak. Nggih. Niki Mas Dia mijil saking lelatan Tengger. Nggih, niki mun wonten panggung monggo Mas Dia wedal kula sumanggaken. Yo Mas Dia. Monggo mriki jejogetan. Yo Mas Dia dalem wonten Tengger tindak panggung pados hiburan. Ayo, dia. Lu wes diceluk. Hah? Oh, nggih. Niki dadah niku wae nggih. Ngapunten, Mbak ya. Ya sinomane. Lah nggih, sinomane Pak Ari tasih wonten nggih sinomane? Monggo. Nah, ini perwakilan sinoman monggo. Nggih dangdut monggo angsal. Ya wis diwarai iso kodhong dhuwur. Oh dikanting. Lihat dulu ya. Ora ana. Oh nggih. Cak Sopyan monggo. Nggih monggo sedaya tamu kula aturi jumeneng gendinge jula-juli renteng nggih. Nah. Tri Tentara Republik Indonesia. Monggo sedaya para tamu kula aturi jumeneng. Nah. Jula-juli sing enak ayo dijogeti. Kenang pendek Kak Mas kenang jengkel.
Ayo kayak tretek lah mubeng lah. Ayo jualan juli mubeng. Kayak tretek. Makalah secangkir pote. Kayak tretek enak deh. Mata anda beladeling bela dekat mas tanyaren mas selain boleh duduk anak Dundung anak. Tedung, tedung anak bulan. Tuli tedung anak bulan. Tuli, tedung, Tuli tedung mas, anak bulan. Aja nangisan. anak manis jok nangisan. Anak mana? Anak manis. Anak belah jana ngisan Jok nangisan. gaduh nangan kata sudah satri ya madura Satria Madura. Yak. aeng mah tak akili akan berita Bora. Jongkori yang blater makin yang Madura. Ya bener tamu rombongan dedak. Iya, sampai Atoran yang iki. baik. Lengki. Makin tahu le undangan kok masuk jongkori yang blater. Ki. Nyaman ring blater tak iki. Tak apa-apa. Mas Elbu selor yang Margosono. Oh, selor saking Margosono. Iki rombongan ki. Kapora gitu tan. Iki kula atoran lagi. Tore. Beri jalan. Soon. Iki. Sehingga nyokum ke besape sangga. Aduh. Apa napa? Wong selor blater semergosono. Keondeng blek rabna sengkonya. Aduh. Ongguan mun dari rombongan Kaselor dari Margosono. Sekebo aduh. Cek benyan. Apaan sekebo nih kak? Haha. Iya aja pada cao-caoan kencang-kencur mun di otang nyaur gua kena apa aduh. Ayo rombongan Pak Selor di jalan. Aduh jare rombongan seprauto ya. Seprauto ongkuan. Wah. Bila bula engah ketikam rasa ancor dalam ate tore lengki ya tore lengki stop ayo ceko Ki seboran.
Seporan. Marah kakek siya unta lagi marah. Rinya ya salah cangkolang marah. Ngelawan nala. Le le kurang alon sampean. Awake riko mek kate nyosor ndek kono nak. Tadi blandang jok ngono, Cong. Loh, lah. Lor, Kita langkung. kencing apa? Oh, Walang kekek, Cong. kencingnya belengkek kek. Belengkek kencing menakan. Ya toranta sete. Rombongan dari Margosono. Mana Margosono pangku. Ancur wis telur. Ayo kek. Ya. Ada kayaknya mana ongku dek. Ya kenali. Burle dari betul dari kencingnya. Ya. Aduh pasar pak ongku ya. Aduh ya pasar. Ojo kuatir, ada di Joko susu nih. Cengenge